Oh suto tegapiro parto manehen muji sektinira kowe pengen rapi karo sapa tak endek aku ora krungu sapa watune boten sanes putranipun paman Janaka anake Janaka ya kowe adik kula pun adimu sapa Dewi pergi kok welah dalah Yoger Siwa mung bisa paring pangestu marang jeneng sira. Mugia gone bebrayan lawan pergiwa. Salon garwamu bisa kasembadan daup nganti puputeng yuswa. Ora manggih rubedos tunggal apa. Matur kuning panuwun ingkang tanpa pepindhan wanoman awit paring pangestu dhateng ingkang putra waipun Galukaca. Iya, Nger. Tak banjur kula nyuwun pamit badhe nglajengaken lampah. Aja nyandung sarang lungit nyandung kembang cempaka sepayung agung gedhene ya kula. Sampai kapan? Kaya ngomong gue cilik ono sapi piring jurang bareng gadu kocok pamit lah kok atiku teratapan bela ojo-ojo nopo-opo sak tengeng margo gadot tawa-tawati suka yang digono ya don aduh kokan kuher gadot lo wih lah Bumi gonsing langit kelam kanton lerekinin sanging aris risang maweng gandrung sabaran kadhuluhungkir welah dalah ora pangling patiku soeng gunung kri utok kri prunggu mati sosro dewa bonjelek pelaku deh jeneng jelikan kulo paringan dawu kursi sosro wono kepik ilmu tak kutus lumawat koneng kasatiran madu koro ngelamar di pergiwa di topoh rante lelalitan kena Valen. Yam-yam tilam trajuwatan boyo mirah boyo inten. Sun remuk dadi sira wong manis giwa. Sun lipur sangsaya. Bronto saya. Rantau
Wih, lantai, pati, sosro demo mati.